Oh alah Pak Tukul, Pak Tukul. Iya. Nggih. Saderenge ngaturaken sembah nuwun dumateng Bapak Haji Lukman ingkang sampun nimbali kanca-kanca dija laras sak rombongan. Heeh. Mugi-mugi taun ngajeng malih Pak nggih. Iya, amin. Bintang tamu nggih niki Mbak Nika niki. Amin. Wong ngene mboten niki udan deres ya. Aduh. Gayamu. Oh, ten. Nggih, pun. Yo. Saged mawon. Iki uga pamundhut saka Mbak apa jenenge kuwi Tia Murti sing. Nggih, Mbak Tia Murti sembah nuwun. Nggih. Ya, metik seri Hangling Darmo ngono kae. Nggih. Mrene karo sapa nang? Niku aku kula numpak sepeda motor. Dewe. Kalih rencang kula. Sing ning ngarep kowe apa kancamu? Kula no, Pak. Terus